awakmu ya. Apa? Metu sepedaan, ya sebenarnya ngene iki. Gak iso. Dadi guyone wong. Anjen dagelan kok. Dagelane, sepedamu kan sebenarnya kan jauh bumi antara langit. Jauh bumi di antara langit. Jane sing yuridis ya aku iki. Lah kok yuridis sepedamu jan lanang apa wedok? Wedok. Lah wedok kok nek ngene nih. Jengki. Jengki. Nek lanang kaya iki lanang. Dadi nek wedok ya plungker ngene iki tok gateng ngene. Lah, aku kan bakul gabah. Aku setorku ngene bahasa dirun. Terus Nek tak wae ngene, ge momot gabah kuat. oh ngono ta. Dasar lo. Wayane. Aduh. Lampune ora nek kocone. Ora nek kocone. Lho, lagi gak enek mesine kene iki. Delon, nggonku kan komplit. Enek ngene iki. Nggonmu enek gak enek. Pancene nek nggonmu enek dinamore. Dinamum. Heeh. Lha kaya binamor to. Ngomong-ngomong masalah sepeda sak balekne sik. Ya balekno. Marai mengganggu. Balekno. Sepeda elek pokok sepedaku ngene iki. Sepeda lawas dol-dolane ya larang. Sepedamu ora tau mlebu TV ya kok. Apa? Sepedamu kuwi tau mlebu TV. Ana sepedamu? Lho, Wis tau nggonku. Apa alasane? alasannya apa? Aku nyolong gabah kondangan. Oh, terus dilebokno berita. Nah, dilebokno berita berarti kan mlebu TV. No. Ya iki gak tahu iki pancen ya kanggo olahraga biasa sepeda unta. Sepeda unta. Ngomong-ngomong masalah sepeda iki awakmu pengalaman sepeda. Wes, lah mbok awakmu tekok iki apa arane? Artine apa? Berarti awakmu numpak sepeda wis suwe ya? Lah urung enek donya aku numpak sepeda. Ngomong aku, kok gorong enek donya mancik sepeda, padahal sepeda wujute ngene, Kowe mancik apa katene? Aku mancik sadel. Mancik apa? Mancik sadel. Lah, sadele mancik apa? Mancik anu Ragangan iki. ragangan. Ragangane? Mancik ban. Oh, peleng sih ya. Mancik peleng. Lah pelenge? Di Mancik ban. mancik ban Lah bane? di cokot peleng. Kok mungguh terus balik ora mandek iki ngomalian. Sik, nek awakmu pengalaman sepeda. Ya, Apa sebabe iki kok diarani setir? setir kuwi saka tembung jarwa dosa. Heeh. Nek gak siset mesti muntir. Kok ya pinter ya. Aku imbuh le. Apa sebabnya diarani roda? Roda kuwi loro kudu padha. Nek sitoke bunder, sitoke kotak-kotak. Gak iso mlaku. Makane diarani Roda. kok ya iso pinter lah. Aku imbuh kowe. Lah, sing cilik-cilik kok diarani ruji. Ruji diwiru siji-siji. Lah kok diwiri siji? Lah nek dikempel dadi sitoke ya iso munyer. Oh iya Ya ngono piye? Iya. Ya ngono. Lah, iki apa? Iki arane apa ayo? Ndi? Iki Garbu. apa sebabnya jadi garbu? Nek gak mbegar gak iso mlebu. Kok iso gak bekar gak iso mlebu? Lah garbu lah ya mesti mbegar. Heeh. Terus tengahnya nek rodane kuwi garbu. Dadi bane mlebu. Ngono lho. Iya. Tapi nek gak bekar gak iso mlebu. Iya. Dadi bane sing mlebu. Pamane lho. Lah, sing iki apa jan? Iki diarani apa ngene iki? Iki darane ban. Nah, apa sebabnya diarani ban? Ban kuwi karet. Nah, apa sebabnya diarani karet? Karet ki mekare nek digeret. Kaya ica kamu ya. Aku imbuh lek. Iya, takoni awakmu pinter. Sadel. Apa sebabnya diarani sadel? Nek iki wis sat. Terus madel. Pedal. Pedal nek cepet mesti budal. Cepet. Nek kalem ya kalem-kalem. Cepet mesti dang nyut budal. Bel. Bel. Itu kring. Bel. Bel ki Bel. artine kring. Loh, kring lah unine. Nah, iki. Lah, bel itu artinya apa? Bel. Kuwi njuko. Bel kuwi si. Ora iso ngartekno nek mulat-mulat. Wesi iki. Wah, awak dhewe iki
jan daerah Candi iki termasuk daerah lho, Pak. Apa? Termasuk daerah sing maju. Iki darane Candi Sewu ya kene iki. Apa? Nyatane wis enek TMD. TMD ya, Pak. Ting masuk desa. Enek tinge. Masa? Lah iku delok ting. Enek GMD. GMD apa? Gubuk masuk desa. Enek KMD. Apa kuwi? Kentongan masuk desa. Lah iki yo iso muni. Nah, awakmu tahu Joko Gedhu? Enek TMK. PMK ya apa? Telek masuk kandang. Awakmu tahu Joko Gedhu? Tahu. Tahu Sis Kamling? Tahu. Mutuk kentongan iso? Lah ya kecil aku ki lomba rondo. Tingkat internasional. Rondo tingkat internasional apa yo enak? Aku nomor 1. Wah, bagus. Jam pira iki? Jam 10. Ngawur nek jam 10 iki mati ngene lho. Ya mati yo berarti ora kena iki jam 10. Jam 10. Metu nggawa jam sing apik ngono, ora kaya kowe metu jam mati gawe. Eta lagi tempat pantes-pantesan kok. Pantes-pantesan. Kudun. Seneng kok ora? Loh. Aku sore mung wis bar nuthuk iki. Lah nasi nuthuk maneh ora apa-apa. Lah buka ya jamu se. Wong awakmu nuthuk kentongan kok leren jamu kok, Bang. Lah nek gak sehat kok kliru, ya. Yo kentongan langsung dicekel cek, ya. Dicekel cek digrayai ngene iki. Lah iki dituthuk tok lho ngono. Lah grayai sik, ora kleru. Sopo nggih kentong anak nyemoni. Masa nyemoni? Kok nyemoni? Nyemoni keluargaku. Keluargamu apa kaya kentongan? Iya ya cilik ngene iki ya. Jam 10. Jam 10 yang bantu si Kamling. Ya. Itu ngono. Iya. Iji. Loro. Kira-kira Loro. Telu. ada ana lho. 4. 6. 7. 8. 9. 10. Wes go. Lah kok malah jadi 11? 10 kok malah jadi 11 lho. Loh, 10. waduh liwat sitok niki. Liwat. Tak jukuke. Oh, malah jadi 12 iki. Sembarang ora tau enek benere aku. Lah iki ora mbantu malah iki rusak jenenge. Awak miling, kowe metu mang ditabuhi apa? Iya ya. Tabuhi apa? Buta galak. Solamu dan lunjak-lunjak. Kaya tulis-tulis putih iku. Lagune tulis putih wis jenenge buta galak. Sing bener. Buta galak. Buta galak, asolamu lunjak-lunjak ngono. Ngadeg kecingkrak-cingkrak. Nanda sampun nuli nanda. Lah bisa lah Pak Mi. Aku imbul. Nanda bali maneh. Terus gak. Rupahmu teng celoneh. Heeh. Buta galak penonton candi pancen sigrak-sigrak. Mau kuwi gawe anu Ukara dhewe. wangsalan. Ngerti nek ana pelawake jek sore wis macak. Macak bali maneh. Ngono. Dasar lawake cah kolik pribadi. Kelahiran Jombang asli. Ayo padha memuji supaya cah kolik banyak rejeki. Ya ora? Aku to lek. Kok bisa ora? Iya ya sing apik Iya. Buta galak penonton candi ayo. Cakrak. Ngerti nek ana pelawak Isih sore wis padha macak. dasar lawake cak bagya pribadi. Omahe pare pancen asli. Lawak bagya pribadi. Omahe pare iku pancen asli. Ayo padha memuji supaya cak bagya dicekel polisi. Gawang kowe wewe marah-marahi. Marai apa? Tak kira ora mungkin polisine kancaku dhewe. Mas yo kancane dhewe nek tetep salah tetep dicekel.
dicekel separuh. Terus Akhirnya terus dicone nah. mari yo diculno suwe-suwe dilebokno sel. Dilebokno ming separuh. Akhirnya tak delepne. Kok didelepne? Mlebu separuhne. Aku kecepet terus delepne pisan. Ngomong-ngomong masalah pacar saiki. Pacar. Orane kowe biyen kok iso kok oleh ngomong kok ngono padahal semua, mohon maaf barangkali ada kesalahan saya dan sebentar lagi aku hamil. Cewek loro cakep-cakep ora kaya cewekmu. Ora apa kok cewek kaya ngono lemene lho. Aku ya guweton iki lho. Wong akeh cewek sing ayu-ayu kaya ngene kok kowe golek sing kaya ngono. Lah kok kae gede tek bluduk. Lah iya, lah apa kaya oleh ngene kok? Endi cae? Iki lho. Raketak daur. Kowe sing iki apa sing iki? Aku wis masuk kabeh lek. Masa kok enek paite gambar kowe iki lho. Ah wis cara gedane ora tak uncak ya pangan sak kulite ya. Yo ngomong-ngomong ya kenalan ngono napa? Ya, namanya Mbak? Widya. Hah? Widya. Singo. Piye? Singo. Mbak, sini Mbak, namanya siapa Mbak? Aku tak kebak, Mbak, cocok iki aku. Seneng kamu penyanyi tipis-tipis ngene. Namanya siapa Mbak? Sinta. Siapa? Sinta. Oh, Sumidi. Sumidi lah sing ngombe iki. Sinta. Mbak Sinta rumahnya mana? Jakarta. Jakarta. Aduh Pak, Jakarta. Masa iki Jakarta Mbak? Gedang. Gedangan. Jangan ki. Kutune bahasa Dirun. Kowe iki ngawur ae mbok ditontok wajahe kan kaya arek Jakarta. Kaya ae kok, delok kae bojoku kae. Heeh. Ah iya kowe niki remuk. Remuk. Lah nek Mbak Sinta. Gentanan nek. Oh iya, ngapa? Jane kene kayak gedek lek. Nggo apa? Ora iso berselingkuh aku. Lho kok berselingkuh. Endi men? Ngarepe lho. Wis ngene ae. Apa ngene? Diwatesi ngene, Bak. Diwatesi, dikai di apa? Ngene sepeda jalan ngene apa piye? Ngene. Nah, ngono ya nek. Baik ngono. Diomongi wong lanang kok kepaten nakal lho, Mbah. Lah mbok dawa ta? Panggah pas. Kok panggah pas apane? Contone. Sing mbak iku jenenge siapa? Mbak siapa? Widya. Pak Widya. Sudah tahu dengan masnya itu? Belum tahu. Belum tahu ya? Itu kan aslinya juga dari Surabaya, Wonokromo. Pernah anu? Kali itu kan? Pernah ke Wonokromo? Pernah. Nah, kalau di Bonbin ada yang fotonya ya itu. Oh itu. Itu yang gini-gini tuh kan? Itu. Iya. Ana wae batinmu kaya cemburu nek aku ngene iki. Apa wae Cemburu ora? Ora lah aku salah iki kok. Ya tapuki lambimu nek. Ora apa kok tapuki. Anu Mbak Widya. Mbak Widya masih sendirian ya? Mbak Sinta. Oh, Mbak Sinta. Anu Mbak Sita. Iya ini. Oh, Mbak Sinta belum kenal dengan saya. Belum. Lah kuwi sing bakul akik, Mbak. Mbak Sinta ya? Iya. Kenalkan Mbak, saya Rama. Oh Rama. Waduh dicocok Evi. Kono Sinta, Sinta. ini Rama. Rama. Anu mbok aja bakul beras lho. Hei! Awakmu apa tumon? Terus Sinta tuh mboke bakal beras apa tumon? Sumpah aku njukuk kurono. Sinta kok bakal beras mboke.
Lah iki Mbak Widya ya? Ngalih tak ature dhewe. Wah, lancang. Gini iki bocah nek wis wayahe ngedu. Apa? Melawe kayak ngene iki. Rasane awak mulus-mulus ya, Bang. Lah, enak. Mbak Sinta, andai kan Mbak Sinta pacaran dengan saya, mau enggak saya bonceng naik sepeda motor? Mau. Aduh, mati aku. Lah kenapa? Ini nasi pecel Madun masih enak. Masa iya? Iya. Aduh. Ayo, Pak. Menang, lambungmu tak. Loloi ndut. Upama kowe tak loloi ndut. Jangan diroloi. Widya. Lek, Apa? mbok aja gendak singkara. Upama misalnya kamu pacaran terus saya ajak jalan-jalan, mau nggak? Mau. Kemana? Mau? Mau. Tapi nggak usah beli jajan dong. Sinta, nanti kalau kita berdua naik sepeda motor, Iya. terus kita mampir ke rumah makan, Sinta senangnya makan apa? Ayam bakar. Ayam bakar? Malah kalau saya juga gitu, kalau saya ayam bakir. Lah iya, ayam yang dibakar nyolong pitik Pak Bakir loh. Oh, so enak ayam bakir. Widya, Iya, Mas. Kalau orang gablek duit, gak iso mlebu rumah makan gak iso. Sirik itu. nanti kita masuk ke rumah makan. Ya, masuk aja. Makan. Enggak, masuk kak. Kalau nanti setelah makan kira-kira Sinta nanti minumnya minum apa? Ada es apa? Jus jeruk. Wih. Aduh. Wero, jus apa sih? Orang ngerti desa iki. Es jus ora roh iki. Es jus sing piye to, Lek? Es jus ya. Es prontol iki dikai jenuh iki jenenge es jus. Goblok iki. Wah, aku es werung roh kok. Jus jeruk. Kalau saya jus apel. Wah. Enak ya. Awake dhewe kan tak sak jus. Lah kowe kok ajak ngombe apa pacarmu? Kok ajak ngombe apa? Karena kita ekonomi lemah. Bagaimana kalau kita makan lemah? Jangan dong mati kan. Widya, karena pacarmu kena diabetes. Ya lebih baik minum es tawar, teh tawar aja sama es kan enak. Apa abahe senengane teh tawar? Bagaimana kalau kamu aja aku minum? Kok kamu aja kamu minum? Asinta, masih ada keluarga. Asinta, masih ada keluarga di mana? Masih ada. Wah, bisa musiknya gak muni pokoknya mak kuk. Mbak, karo kucing rada suwe titik lah kok iso mboke metu lho karo yo. Mboke dengkulmu mlocot iki aja. Iki sapa? Lambemu lambil lamis. Iki sapa iki? Sapa? Iki Bagong. Iki siapa ta? Iki ngono pacarku. Mbak sik iki. Ada apa? Mbok yo aja mentang-mentang nek isih enom. Iki ngono mbekku. Lah lha kok rebut? Bukan aku yang ngerebut, dia yang naksir aku duluan. Kowe naksir kuwi to? Sariwit. Kowe naksir kuwi to, Aku Mas? kamu ngomong apa? Aku naksir kamu. Tadi. Loh, jelas iya. Betul kaya to. Lah kowe iki naksir sapa? Ya lah iseng-iseng. Yo. Mesti jomblange kowe. Ora. Jomblange kowe, Lek. Mesti Kelakuan, kowe mesti. Wah, aku ora. Ora mesti kowe sing jomblange kowe. Kelakuan sampai kopah-kopah. Malah aku yo. Apa? Malah aku sing kowe iki mang bagyo, sing nyeluk arek loro mang bagyo. Lah kok kowe kok celuk-celuk
barang iki ketemu pirang perkara ta, Mas? Aku teranggur pesen loro iki tok. Lah kowe kok dadak pesen-pesen apa aku sakmene isih kurang ngono apa piye? Isih ora wareg ngono apa piye to ya? Karepku ki kekelembren awakmu ki. Ayo ora iso ta ya seri wong singset kaya ngene kok. Kowe aja kurang ajar lho. Iki ngono wis dadi duwekku lho. Iki wis karo aku ki ora karu-karuan lho. Kok saiki tok tuki cah loro kaya ngene iki karepmu piye to, Lek? Karepmu iku lho piye to, Lek? Karepmu lho piye? Wis seneng Omong ngono iki jawabmu kanggo makanan kecil ngono lho. anu Mbak, jare Bagio kanggo sarapan kedua. Lah kowe kok dadak kanggo sarapan kedua barang. Rasak, Dadi sarapan aku ngene iki ora wareg ngono apa piye? Ora wo. Ora wo. Antem wis, antemane Mbak, anteman. Ngono ta? Lek, Apa? aku ki kaya remuk-remuk wis. Lah lha apa sing ngremuk iku aku kok dadakno awakmu? Aku mau nek dikonoke, Mas. Lah kok diapakne wong dik ya kaya ngono lho. Wis kaya ngono piye to? Lah kowe ndemake nganggo ganden. Aku jalan bojomu iki demang aku kadang. Ya. Kok olahmu jane kowe nguyuh. Gerak mesti milih. Bojo wis sekali-sekali disayang. Kok liyane sing iki, lek gak iki ya iki. Kaya bojone sekali disayang demek ngene lho ngene. Wes iki tanganmu apa? Ora jangan dijilat. Ngawur tok Kah aku nek ngono kuwi. Ora. Wes saiki lunga kono. Jan lunga, Lek. Aku enek perlu penting lho karo calon bojoku. Pancene iki calonku karo yo. Ayo, adek. Alah, kaya kuat-kuat loro kaya ngono. Sitok rantel. Kapan maneh gawe ayo. Lambene kole kepaling yo bar klimpruk. Mas. Piye to karepmu kok ngono kuwi? Wes iki berhadapan antara kethek dan kethek iki. Wis enak mesrane blas. Aku wis kaya ngono lho karo sampean, lah sampean kok tegemen karo aku. Dirungokne wong ora pantes. Ora pantes lah sapa sing marahi wong sampean dhewe ya, Mas. Aku mau ora ketok sampean sedih lho, aku kejang-kejang lho Mas aku. Ayo jenenge sakmene nandangi kaya aku wis kaya njleput to wis. Ya aja ngono ta. Ngene kurang anu. Aku jane iki ya kepiye to? Sampeyan iku ketok apa ngono lho Mas aku wis Nyawa. setengah mati lho aku iku. Aku nyawe ketok limbuk. Limbuk kok kemana merayu aku kok kaya ngono. Marahi aku biyen marahi mbok tukokne rokok lho malah. Tukang-tukangane rokok lho sampeyan ora tak tukoke rokok ya ora ngrokok. Aku biyen pomo sida karo cah Jati Srana kae. Ya kok terus karo cah Jati Bijen. barang lho. Tempo dulu. Sampeyan iki aja kaya ngono ta. Lah saiki ki eneke ya nah ya. Nah sapa? Kowe iki jenengmu Nasmonah. Asmona. Ganti-ganti jeneng. Yo Miarse. Kaya ngono lho Mas. Ngene lho, Yang Putri apa yang kakung? wong ora modern, Piye to? dasar. Piye? Yang itu tak sayang kamu tuh walaupun bagaimana sayang aku. Alah kowe ngomong Seperti ini tadi. Seperti iki Mang ya. Aku mek nyoba atimu. Ya apa nek aku nyedek wong ayu. Terus Nyatane awakmu ya polahmu kaya lele digedhek. berarti gede. Lah karena aku cintane setengah mati karo sampean biyen janjine sampean pertama kali ku aku tak belai-belai rambutnya ngono ki ora ana wong wedok liya dik kejaba awakmu. Aku ora bakal selingkuh karo sapa wae. Mbok wong wedok ayu kinyis-kinyis aku ora bakal tenggo kok dik. Eling ngono ta. Eling, aku karo ngene teke. Heeh. Dik, kae jane ora kok ngaras rambutmu ora. Lah piye to? Tak delok korengmu ki mari poro. Korangan lho. Wong korangan wae ora. Lah aku ra yo wong sing dicekeli kan omongane to, Mas. Ayo. Aku ra yo nyekeli omonganmu. Alah, kadang-kadang sing mbok cekel ya duduk omong aku tok. Ya aku kabeh-kabeh ra ning ndelok situasine bagaimana ngono lho. Lah iki karepmu piye to? Ya aku nyaluti kabeh no. Lah mosok wis kaya ngono iki. Lah terus piye aku? Aku carane barang wis rusak. Aku iki terus ora tok kawin. Terus apa sing nopo karo aku, Mas? Apa aku terus tak delok ta. Wong yo ora ning demok. Lah wis kowe wis ora karo-karuan kaya ngono. Mari
sing ngono kuwi pemaine ki ayu nang ketoprak ngono kae. Patut, pantes. Aku. Lah kowe bareng ngono ki malah kaya kalau padas gempal. Kowe aja sia-sia ta. Butone Mas Anom sing jenenge Kala Gumarang. Aja ngono to, Mas. Ngono kowe mbiyen zamane karo aku pertama-tama ra yo wedian, Dik. Sip tenan ora ana sing kaya kowe. Lah kowe terlalu kenalan pertama aku geblak-geblak. Lah tak kapake kok ngeblak. Lu liwatnya aku selenting ngentot. Oh, biasane sing ngentut iku sampean. Aku. Oh, biasane sing ngentuti sampean. Ora muni ambune. Kok nggur ces ngono tok. Apa ta? Polahe kaya penari Jakarta sing iku lho. Eling. Isih manis aku. Eling tak kowe nang hotel. Ya eling dadakno. Hotel Santika. Saya Thomas. Piye? Aku kawinen to. Kan mangane aku dikawin wong kowe gelo lho, Mas. Aku pupung gelem karo sampean ta, Mas. Wah iya iya. Aku rarang kepan. Mas. Aku yang ngono kuwi lho, Mas. Sing ora iso lanang sampean dong greget-greget sira. Hi, ngono kuwi lho. Sing ora iso lanang. Tenan kuwi. Kowe aja ngilani wong. Kok gilane piye ta? Wong kandhane kok. Ngene lho. Aku kawinen, Mas. Yo. Pitik apa? Aku njaluk dikawin kok, Mas. Iya, aku tidak akan ingkar janji. Itu namanya jantan. Bagaikan Apa? apa ngono lho. Bagaikan apa lho, Mas? Bayangno dhewe, aku ora iso misah awakmu. Terus Tenan ta, terang. Mas? Wis besok tetep gembel kok iki. Temen kowe ora iso bisa karo aku. Ora iso. Berarti kowe cinta tenan karo aku. Iya. Mas bahagia. Mas, tenan jane tenan wis. Temenan. Wis aku sok weneng tenan lho. Iya, Mas. Iya. Aduh, waduh. Tenang. Mas, aja ngono ta, Mas. Kenapa? Masuk angin tak? Masuk angin tak? Masuk angin. Elek. Kok nggak apa-apa ngono lho, Mas? Lah kok sentuk. Enak toh? Enak, engko mlatat wae. Lah piye lho, Mas? Piye? Aku pokoknya njaluk tak kawin lho, Mas. Aku. Rong jerotane wis Aja ngono. memuaskan. Lah iya mulane kuwi. Aku mulane ora iso pisah karo sampean, Mas. Tenan, Heeh. diseseni Bumi langit. Lintang karo rembulan. Ya, muga-muga seseni arwahe Arjo Jegek. apa? Apa to kuwi? Arjo Jegek ki artine kene. Bisa. Awakmu ora iso pisah karo aku. Mas, Tapi tak wae keterangan. piye apa, Mas? Selama aku hubungan sama kamu, aku gurung tahu ngomong nang wong tuaku. Lah terus piye to? Aku tak ngomong nang wong tuaku. Lah terus Aku duwe bapak, duwe ibu. bapak ibu ngono lho. Wonge merongos. Bapak, ibu. Ya mulane kuwi lah terus nek sampean ngomong terus aku kapan ning rono. Semoga aku sama kamu itu direstui. Ngono lho ya. Kanku ngene. Misale angkat lagi. Rembug dadi perencanaan. Senin. Ya ta? Senin awake dhewe dadi manten. Selasa, Rebo, Kamis awake dhewe berbulan madu. Aku karo sampean bulan madu ya. Iya. Kira-kira sampean kok ngejak bulan madu ning ndi, Mas? Nek aku bulan madu piye nek nyang Pacitan? Lah apa bulan madu kok ning Pacitan iku? Nang Mas? laut. Lah apa ning laut iku ya ora. Bulan madu itu kan ya ning luar negeri kono lho, Mas. Wah iya.
tak jak nang luar. Nang endi? Nang Madura. Lah Madura wis bolak-balik ning Madura aku. Nang luar negeri sing anu kuwi apa kuwi ibu kotane Tokyo kuwi lho, Mas. Tokyo. Tokyo apa? Tokyo. Oh iya ya. Tokyo ae kono. Rene kuwi mbiyen asline wong kene, asline jenenge Tokyo. Iya. Iya ya. Lah mulane kuwi aku jangan merono. Nah, kuwi awake dhewe ning gang loro ning Kecamatan Tukinah. Apa Tukina iku? Tokyo. Aku kok tak tukokke apa nek aku dadi bojomu aku tak tukokke apa? Mas kawinmu apa, Mas? Wis ora mas kawinan yang Ayo nganggo Mas nganggo. Aku tukokno omah, Mas. wis tak tukokno omah. Omah jangkrik. Omah jangkrik. Omah sing tinggone kuwi lho, Mas. Terus aku ditukokke sak isine. Iya, Ono iya. TV, ono kulkas. Iya, terus ono VCD, terus enek macem-macem kuwi lho, Mas. VCD? Mesin jahit. Heeh, tukokno kalung, tukokno gelang, ali-ali, suweng. Omah kuwi kok duwe mesin. Terus Kowe kalau aku butuh yang ndi ora usah lunga ke omah. terus Diwonekne reng lunga sak omahe. Piye? Cocok ora? ya kok omah kaya mesin ya ora to. Ya wis. Ya ora pokoke aku tak tukokke sak isine ngono. Tak lho, Mas. turuti. Tak turuti wong ayu. Nanging Apa? aku tak ngomong wong tuaku kekarone. Lho ning aku ya butuh ketemu karo wong tuamu. Aku Senin merono ya, Mas. Apa? Aku Senin merono ya, Mas. Kowe Iya, Mas, aku Senin merono ya, Mas. kowe iki mbok dadi karo aku anakmu ya kemeriyek ngono. Lah iki polahe kaya ngene mongko rahasia aku iki nek kena kaya ngene iki. Lah ya mulane aku ora iso pisah karo aku golek kono-kono ora enek sing kaya sampeyan. Ora enek, nek Ora enek. Wis ngene ya. Awakmu mulia dhisik. Kamu pulang dulu. Nanti aku tak pulang juga ngomong ambek ebesku. Ebes ki sapa? Bapak. Oh, bapak to. Ya pokoke aku kok Senin merono aku tekon ya apa kedadiane. Terus keputusane wong tuamu piye? Iya, Aku iya. kan kudu ngerti to, Mas. Ya to? Ya ora, Mas. Panjen yo tenaga siap pakai tadi Nyapa? ngene. Ya ora apa-apa to karo calon bojone. Aku mulai sik ya, Mas. Heeh. Aku Senin, aku kok budal merono ya. Iya. Aku sayangen sik to. Kaya cah nom-nom iki lho dikecup. Ngono kae lho. Emah rene ngono kan dikecup kening, kadang-kadang terus kene lho lambe. Man. Pertama we petok tak kecup kok panumu nglontok. Ora lho, lah ya wis saiki cium jauh wae. Apa? Cium jauh. Ya wis. Ngono. Ngono kae lho. Nek ngono. Mas. Nyapa? Lali bar ngejak anake genggong. Mas. Mulai sik ya. Iya. Sayang. Hai. Ya. Hai. Ya, ya, Mas. Wah, jan. Cara banyune munclak. Biyen lakune muni. Kok. Bareng bengi tak dului. Wo, ngempet kodhok bocah iki. Ngantek aku hubung aku mleset karo iki. Aku tetep mulih nyang Jati Srana.